warahmatullahi wabarakatuh. Monggo maos Fatihah kagem Mbah Humaidi saha punyai Mbah Siddiq saha punyai sedaya keluarga dalem ugi kangge Mbah Nur Salim kangge para alumni asatid keluarga kita ingkang sampun kapundhut Ki Abdurrahman Az-Zidan Arzakona Lahumul Fatiha. Para masyayikh, para kiai, para habaib, para asatid wonten ngarsa dalem Ki Rosidin soho sedaya putra mantu putu saking Mbah Humaidi Mbah Yai Bahauddin Nur Salim mugi-mugi sedaya kulawau sehat panjang umur barokah barokai para jamaah sedaya muga-muga manfaat ilmune selamat dunia akhirate panjang yuswane kathah rezekine ayem tentrem manae makmur ekonomine fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kranten sak menika acarane pun haul kirang prayogi menawi mboten maos syair tawassulan tawassul muga-muga kanthi maos tawassul niki sedaya ingkang kita hauli Mbah Siddiq punyai Mbah Humaidi punyai ugi Mbah Nur Salim sedaya kersa ngaturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala supados kita-kita niku di ngapura dosane dipun napa niku dipun ijabahi dongane dipun tekani hajate tawasul rumiyin nggih Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asa nahdha bi fadlillah. Monggo ibadallah wa kunu aunana lillah asa nahdha ala al-kafi salatullah ala al-shafi salamullah bi muhyiddin khallisna min al-balwa ya Allah ibadallah aghithuna wa kunu aunana lillah asa nahdha wa ya aqtab wa ya anjab wa ya sadat wa ya ahbab wa antum ya ulil albab ta'alaw wansuru lillah ibadallah wa kunu aunana lillah sa'alnakum walizzulfa rajawnakum wa fi amrin qasadnakum fashuddu azmakum.
rahmakum lillah ibadallah aghithuna wa kunu aunana lillah faya rabbi bisadati tahaqqaq li isharati asa ta'ti bisharati wa yasfu waqtuna lillah ibadallah aghithuna li ajalillah wa kunu aunana lillah bikashfil hujbi an aini wa raf'il baini min baini wa tamsil kayfi wal aini binuril wajhi ya Allah ibadallah wa kunu aunana lillah salatullahi maulana ala man bil huda jana wa man bil haqqi awlana syafi'il khalqi indallah ibadallah أغيثونا وكونوا عوننا لله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دارك قبل الفنا والهلاك يا عم الدنيا ودين يا أرحم الراحمين نسأل بجاه الجدود وليقيم الحدود فينا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يزيل للمنكرات
yuqimu lissalawat ya'muru bissalihat muhibbun lissalihin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin yuzihu kullal haram yaqharu kullat tagham ya'dilu bainal anam yu'amminul khaifin ya arhamar rahimin Rabbisqina ghaysa'am nafi' mubarak dawam yadumu fi kulli am alama marris sinin ya arhamar rahimin Rabbi ihyina syakirin wa tawaffana muslimin nub'ats minal aminin fi zumratis sabiqin ya arhamar rahimin Bijahi tahar rasul jud rabbana bil qabul wahab lana kullasul rabbistajib li amin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin kirang tigang bait sakit imalih waghfir li kulli dhunub wastur li kulli al'ub wakshif li kulli al'kurub wakfi adhal mu'zin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin Summa salah wassalam ala syafi'il anam wal ali ni'mal kiram wassahbi wattabi'in ya arhamar rahimin Bait terakhir nyuwun muga-muga sedaya seda kanthi iman Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah husnul khotimah Wakhtim bi ahsan khitam idza danal insiram wa hana hinul himam wa zada rashul jabin ya arhamar rahimin Alhamdulillah muga-muga pangeran barokai kita sedaya. Para rawuh ingkang minulya, barokah niku penting sangat. Panjenengan ampun bubar sak derenge pengajian iki bubar. Ben barokah. Barokah niku napa? Barokah niku secara gampang ngeten. Barang sing zahire ketorone namung titik, tapi manfaatnya gede. Niku jenenge barokah ziyadatul khair.
sisi kebaikannya niku malah tambah kathah. Contoh, mondok mboten dangu-dangu, mboten patek ngaji, teng dalem niki isah-isah, nerek nyapu-nyapu, angon wedhus, ngumbah mobile Mbah Yai, sak tunggalane. Akhire ngilmune titik, dilalah wong soteng griya, wong loro disuwuk waras. Niku jenenge barokah. Kadang sing duwe kitab sak pirang-pirang ceramah ngalor ngidul dawa, dalil nggih pinter, dongane ra mandi. Lah niki ngilmune ra patek kathah, tapi diridhoni guru malah dongane mandi kuwi lho jenenge barokah, ngoten paham nggih? Wonten tiyang ra patek ganteng, ra patek ya ra patek ganteng. Kados derek kula saking situ bondo ngeten. Tapi senajan rapat yang ganteng oleh bojo ayu. Lho kuwi lho jenenge barokah. Kadang enten tiyang ganteng bojone rapate ayu. Kok iso iso wong pancen barokah. Ngeten. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kata ini penting, tapi lah iso yo kata yo barokah. Lah timbang kata enggak barokah, mending kata tapi barokah. Timbang titik enggak barokah, mending kata tapi barokah. Sip. Ngertos gak barokah ya? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ngamal enggak patek sepiro, tahajud yo ora kuat. Poso Senin Kemis yo ora kuat. Tapi ning swarga jejer karo Mbah Humaidi. Jejer karo Mbah Sidik. Saman duduk putrane Yai Nur Salim. Tapi teng swarga bareng Mbah Yai Nur Salim, bareng Mbah Maksum. Niku lho jenenge baro. Halo. Halo. Kok nyawang tisu. Niku jenenge baro. Barokah apa? Krono mahabbah. Bodoh encen bodoh. Enggak kuat ibadah dawa, encen enggak kuat. Tapi soal mahabbahnya, khidmahnya, taklimnya, jangan tanya. Dikongkon lapoe budal. Ngoten. Wong mahabbahnya luar biasa. Niku akhirnya besok ya dikumpulaken, dijejeraken. Ngoten niku rumuse ngoten niku al mar'u ma'aman ahabba. Wong kuwi besok dikumpulne bareng karo wong sing disen senengi. Marzuki ngamale gak sepiro. Tapi insyaallah besok kumpulah kalih Kiai Humaidi. Kumpul kalih Mbah Hasyim As'ari. Padahal amale gak ono bandingane. Napa? Mahabbah. Enggak ada raos cinta, dukung, manut, tulus, taklim. Langutin ini baru rawuh. Baro. Rapat tak suge, tapi iso budal kaji. Yomboh piye carane garo dibayari moro tuwo. Tapi lah ya budal. Ini gimana? Muka-muka barokah mawon lah. Kita niki mboten ngalim, mong tukang becak, buruh tani, tukang matun, tukang mopok, tukang tandur, lah ya. Dilalah anake iso dadi dokter, dilalah anake hafid Quran, dilalah anake iso ngalim kitab sak pirang-pirang. Wong tuane biasa, anake duwe pondok, kuwi lho jenenge barokah. Halo. Pengen mboten iki barokah niki? Pengen nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wong biasa-biasa sedone khusnul khotimah, apa iso?